dia tak ingon nih bang. Ya ingon. Jangan nek kata karo kucingnya mbok mana nih oke. Ya iya ingon juga. Gak kaya tukang suduk sapi. Wah, wak kok kaya ngono aku. Suduknya tambah ikan? Tidak apa gitu. Biasanya magangku itu tak sudul. Ini bertengkok ya kan ya sudut. Apa lagi ini? Sumaryoto. Yo ketoke. Marani kecun sik jak glut. Wis gaul men topimu cun. Durung ngereke egrek-egrek iki. Pari ini rapatnya api. Nah ya. Ayo lur iki supaya sarapan lur. Gayu, sarapan sih. Sing dhuwur kae ndi kae? Lah kae. Ayo sarapan. Sarapan sih. Siap. Chicken. Aku ya wis ngerti marak wis mangan kok mau. Ada donatnya. Aku wis mangan lho, Mar. Aku tak papat lho. Nah, iki nang omah iki. Yo, banyak gurtulu wae ndi? Luwe kok. Tak papat pisan. Sarapane puhung deplok. Ya lah mireng kok kene adoh ya aku. Pinus kae ka kuar babat suket nek wah wis ora kuwi ben mung tak gubra tak pasang perkara sing pae itu separo kok bae lho ya.
siap-siap dengkluk. Ya iya kok. Kayak sing tukang ngerek, aku tukang ngarit, engko nek sampung ngarit busung. Sumari malah goreng mecahi gialengan wae yo. Apa ya di meteri gue jadi arep gorongan. Edan tamar jare kowe borongan usung lho. Jare sapa? Jare Mbah Wiji. Ayo tak potong 50.000 engko. Iya wong mangan wae yo. Potong. Nah. Iki terus rasa oleh saweran ora lek. Eh? Yo, mbah aku ora tau ngerti yo saiki yo grek-grek tenan iki. Ora tak apa mas? Bapak isi cek tangan-tangan kan? Oh. Artis gabluk. Yo yo, kita sanganggo apa kui? Yo nganggo watu. Nggih, lah prayo marai ketul. Ini gue rebutan Jun, kayaknya gak wajun. Kayak nusul kayak. Gendang kon, kayak nusul kon. Gendek rampung, cek lu. Arak senyarat. Ewa anak jujun, Jun. Iyo! Iyo! Topi. Lan tenan pas ramen lho. Gaspol dibalik nih sik. Jamine rong enek. Jamine rong enek. Dang Mar. Dirandang Dang Mar ke Kimar. Kancane leren tek kowe iki mempeng men Mar. Juga ngendang. Heeh.
Mbak, lagi apa, Mbak? Mbak. Bisa ora?